Ayo iso munggah gak? Ora iso munggah, Be. Bisa nggak ngetan apa, Be? Wah. Lur, saiki babe arep ngopeni iki lho Lur, tanduran Apa, Be? klengkeng Lur, buah klengkeng. Heeh. Iki babe iki arep kocor-kocor. Banyune wis entuk, Gong. Urung, lah kae banyune ning kono kae lho Lur. Lek njimuk engko Lur, babe Lur. Lah kae lho Lur, lah kae banyune kae Lur. Oh, ning corah. Neng corah kuwi Lur, lek babe ngarani corah iki Lur. Lah iki 2 hari yang lalu wis dobat karo babe Lur. Mau wis dipupuk karo babe karek ngocori banyune Lur. Oke Lur? Oke. Ayo Lur melok babe Lur. Babe arep Oke. njimuk banyu Lur, kayak kocor-kocor ya Lur ya. Iya. Panas tenan Lur. Nang sawah ki yo ngene iki Lur, wong desa iki. Heeh. Ngene iki Lur. Tapi wong desa ki sehat-sehat tok, Be. Ya iki wis katisu wis gembrobos. Lah yo wis tandang gawe, Heeh. kenekan matahari ya to, Be. Iya. Heeh. Tenan. Ya lek wong kaya dulur-dulur sing nang kota ya mungkin kaya ngene iki menyengat Lur. Iki babe biasa-biasa ae. Heeh. Kayak udarane isih bersih ya, Be. Bersih sejuk, Heeh. Masih panas ki angine panggah semilir ya, Be. semilir. Heeh. Wis AC alami janjas Lur. Cerai. Kayak nyusul lho. Tapi kok enek sing anu iki ya? Piye, Beli? Enek sing kriting, Dok. Heeh, cerai kuwi. Jaluk dobat iki. Lah yo mau wis dikocori kuwi karo babe. Kocor isan. Walah. Lemu-lemu kok niki. Mu arem, Dok. Terai. Tanduran lemu-lemu Heeh. iki. Babe, Musul. musul, heeh. Wis mari lek ngocori. Wis iki wis mari wis. Heeh. Aku mau nganu, Be. Roh katese iki nggih kono ki uwoh. Oh, sing anu kuwi sandinge gubuk kuwi. Heeh, sandinge kupuk ki uwoh, tapi aku arep kopek ki ra iso Ya wis, dhuwur. aku wis Sama mari. nopekne ya. Ah, wis mari iki. Ki wis mari ya, Beli. Aku kate kene wis ngene iki ya, Be ya. Apokat iki Oh. apa? Gator ngono lho. Oh, iki. Aligator, Be. Apa jenenge? Oh, Aligator. aligator. Be, iki ta jenenge krokodil iki dikulop enak lho, Be iki, Be. Hah? Nang desa iki kabeh gak apa sing gak enak, Jenenge enak kabeh. Krokodil iki ngene iki. Kenek to? Kena iki dikulop enak kiju iki. Iyalah. Heeh. Sesuk lek nganu. Golek iki dikulop, Nduk. Heeh, heeh. Ya Oh, enak iki jenenge krokodil iki ya iki. Heeh. Wis ayo panas nih Iki lho. gubuk ayo. Ayo. Kuwi lho, Be, kate sing tak omongne nganu woh kuwi lho. Oh Be. iya, heeh. Engko pekno sitok kuwi ya, Be ya. Ndi to, Beli? Oh, iki lho, ngandok begini. ngandok heeh sebegini iki Oh, sitok. iki lho. Oh. Nah, wong kuwi pisan. Jane arep dimasak apa to ki engko kate si Beli? Wis engko kau mah. Anu lur, buli iki karo masak nganu lur. Apa? Apa? Kates asem-asem kates bumbu genep lur. Wih, mantep kuwi. Terus karo tom ayam. Ngono ki. Soale panas-panas lur, golek sing seger-seger. Heeh. Hati-hati. Bisa enggak ngetan apa? Be? Wah. Mantep. Hati, Be. Yo. Iki lho, Lur, nang desa iki apa-apa kowe karek ngepek ya, Lur. Terai enak ya, Be? Penak arep jangan kates. Eneng. Neng arep ngepek. Lur. Nanya boleh ya, Lur. Wis gawan kan. Ah, tak gawane. Tak balik niki nang kene. Hati telutuhe Beli. Oh iya, dade tas kene Nduk ya. Iya, heeh. Wis enak cangking. Sip. Jan Tapi marem. tak leren. Leran sik. Wis to lereno sik. Aku tak munggah ya. Arep gletakan ya keneng. Tenan, Lur. Sik, Babi. Ayo iso munggah gak? Ora iso munggah, Be. Wis ora usah. Sampeyan nggak gubuk dhuwur ram lho. Dadi babe ukurane wis Ora ora berarti ra sido munggah aku. Sido boleh ra munggah. boleh. Asa munggah gak mulai ayo. Ya ayo wes. Boleh munggah kesuwan malah kesirut kene, Be. Iya. Babe ngoncaki kates lek opek teko nganu lho Lur, teko sawahmu. Iki karo Buli arep dimasak, mbuh apa sing penting babe ngoncekne ya Lur. Niki Lur ya. Iki wis. Babe nutup niki sik Lur. Heeh.
Iki bumbune tom ayam. Mm-mm. Enak lombok cilik, jahe, kencur, merah, bawang putih, kemiri, Mm-mm. kunir, bubuk, lada bubuk. Apa iki? Tumbar. Tumbar, merica. Bubuk. Oh, merica bubuk, Lur. Mm-mm. Lur, ini dikek uyah sik, Lur. Dikek uyah beli. Oh, kayak uyah titik ae. Lur, bismillah. Mantep sih bumbune akeh niki. Wah, men kroso. Iki Lur wis mari bumbune nganu tom ayam. Wis lembut beli ya. Wis lembut, heeh. Marek ngene iki engko digongso. Iki Lur, bumbune ayam. Digongso. Digongso sik. Kayak minyak siti beli ya. Oh, minyak. Teh wis baru mambune langsung kan. Oh, langsung. Gongsane suwi apa gak Ora beli? dilut ae. Ora urung mateng dijegone ayame gak apa-apa. Ngono Soalnya beli. kok ya sik diungkusi didang. Ngene iki. Terus ayame ngene iki Lur jegone. Ayam tom ki lek nganu lek motonge ayam cilik-cilik Lur. Kok ben karo anu saat mateng kok. Banyu titik Lur. Ben mateng kok. Ben tanek titik ngene iki wis. Oke. Diwehi penyedap, micin, gula, titik, terus garam. Ngenteni sate kita Lur. Iki katese dirisi Lur, sing nek ngonceki babe mau. Lek irisi ngene iki lak arep di asem-asem bumbu genep. Oh, rotok kandel sithik niki beli ya. Heeh, wis ngene iki tok. Wis mateng Lur, iki ayame ungkep Lur. Ayam apa iki ayame tom sing di anu ki mau. Gongso. Digongso. Wis lintas bismillahirrahmanirrahim. Engko dibungkus ya beli ya. Dibungkus iki wis keluar minyak iki wisan. Lur, iki bumbune asam-asam kates bumbu genep. Nek lombok cilik, bawang putih, bawang merah, kencur, jahe. Mirine saiki Lur. Terus lombok. Ya iya. Wis titik sik wis ngene. Tiga merica bubuk Lur. Bener ben kuning. Kembali titik ae. Wis ngene. Mau lali soalnya Lur tak kuwi. Bumbune lembut Lur. Marek ngene digoreng Lur. Goreng. Oke. Lur iki bumbune iris asam-asame kates. Oh, ini bumbu irisnya barang beli. Iki engko digoreng karo nek laos, bawang merah, bawang putih, lombok. Oke. Engko digoreng dibarengne goreng sing Bumbu halus mau. Oh, oke. Dadi ben enak anu ambu-ambune sedepe bawang merah, bawang putih goreng. Oke. Lur, goreng Lur. Iki bumbune sing diulek wae Lur. Oke. Goreng pisan goreng. Banyu titik Lur ben gak gosong Lur. Wis ngene. Engko suwi gak beli iki? Piye? Iki Mudah-mudahan ngene pintas iki wis. Bumbune jegone Lur. Karo engko ngenteni umup iki engko jegone katese. Oke. Jadi banyune gak usah umup sik gak apa-apa ya. Apa iki engko diumup meneh. Iki Lur dileboni asem. Dong salam. Oke. Terus serai Lur. Oke. Gak usah dong jeruk. Iki wae wis umup. Saiki katese dilebok ning ngene langsung Lur. Sip. Dewe penyedap, micin, gula titik Lur, garam. Mau ya isine garam, tambahi garame. Oke. Iki engko nganu campurane kates, jangane kates dewe pring ini ben seger. Oke. Ben sedep. Engko digoreng wis meh mateng baru iki digoreng. Iki Lur wis meh mateng katese. Saiki dijeguri isine karo Lur. Oh, tambah isine karo beli. Oh, enak iki. Oh, tenang. Wih. Aja lali Lur karmane babe lombok utuh. Wajib pokoknya. Wajib lombok utuh iki. Janting kerampul. Lur dijeguri nganu pre. Pre. Panalon. Wah, mateng Lur. Mateng kayak nanti tas be. Weh, dintas yuk Lur. Oke. Weh. Masuk Lur. Iya.
Lur. Dibuka ya, Be. Lur. Bus. Jangan nih lur, jangan nih lur. Lur. Tom ki ngesore diwe ngene iki lho, diwedong salam. Ini ki diwedong salam. Terus iki mau tak wedo tomat nganu lho, ijo lur. Oh, Heeh. iki ben enek segere barang beli ya. Heeh, benek segere. Heeh. Wis ngene lur. Duwe lombok ngono lur, itu. Loro lur, apa telu. Pah, jan. Sip jan. Mantep ki. Lur, saiki babe arepe adang ayam tum. Ngukus ayam tum lur. Iki lur. Wis. Wis mateng lur, tume lur. Jan. Tertintas kayak gini lur. Jan moning. Lur, le masak bulik wis rampung. Saiki babe karo bulik arep madang. Oke. Ayo bulik. Babe. Anu sik Be ya. Kayak aku apa jeneng arane? Tume. Tum, Tume dibuka ayam ini, tum. Tume. Ayam tume. Mantap, mantap. Delok Satu lagi. Satu lagi. Sitok meneh. Mantep lur. Jan mantep tenan. Biar tenan iki lur. Weh lomboke lho wis Lomboke. ngadang sik lho. Menyapa. Menyapa tenan iki. Apa tenan? Ya Wis lur ya. Monggo lur. Wis. Jangan iki jenenge jangan kates. Asem-asem. Asem-asem kates, bumbu genep lur. Ala buli. Alah bulik kabeh iki Bu lur. Weh mantep iki lur. Ayo Be, mangan Be. Ya. Yo. Iso. Iki tume lur. Iki dek babe. Beyo lur. Lomboke lho Jan. Iki nek belunge iki lur. Ketoke. Ayo, monggo. Madang lur. Bismillahirrahmanirrahim lur. Monggo. Yo, Be, aku tak nganu ngicipi nganu sik Be. jangane. Lur, jangane lur, enek isine koro lur, nek katese iki lho kok niki lho. Wih, delok buli. Lho, iki delok di sini koro. Jan ruwame. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Diseruput. lur. Jan mantep. Cucut enak lur. Mantep, Be. Mantap. Pokoke los lur. Wah, Jan. Iki masuk anu ta? Apa? Tomat lur. Oh, alah. Jadi babi dikira laos tomat. ora, belung. Belum. Belum itu toh. Tomat iki. Ya baleni karo babe. Enak ya. Jan. Bismillah, monggo lur, enak lur. Tume krasa lur, bumbune lur. Mantep pokoke. Wes. Semame alon-alon disekecakaken. Monggo. Oh, kasih. Boleh. Buka auto meneh. Mana? Tume enak babe kurang babe. Ora. Ora, tak loro. Sae. Ora. Sumpah kene ya. Ya. Tenang lur. Wis pokoke diwareki, Be. Kurang ya imbuh ngono. Heeh. Nah. Lur temu. Lah piye ra nambah lur koyo ngene lho lur. Serah lho. Wah. Kayak enak Enake ambune pol. sewedep. Waduh.
Kulit saya kan nyanyang apa Jangan. jangan seger lho. Enak ya. Seruput. Yang dinikmati sih. Cek be. Heeh, aku tak ngombe ya. Panas-panas, jangan ini jangan tuwacok Wis lho. tenan. Seruput-seruput ya golek. Heeh. Tumiki nganu lek ngarani. Piye, Be? Godho enake. Ya terahno lho. Lah iki Wis pengen tondang. Nganu apa ngarani ganyang. Ganyang kok. Dintekne, Be. Piye be enake be? Piye? Enake gong gur lur. Bah, alhamdulillah lur. Lemaem. Babe karo bulik wis rampung ya to lur ya. Babe karo bulik ndongani dulurku kabeh ning ndi wae. Tetep diparingi seger waras, sehat, panjang umur ya lur ya. Amin. Gangsar lancar rezekine lan berkah sekabehane lur. Oke lur. Amin. Wassalam lur. Matur nuwun.